Para penonton, marilah kita saksikan bersama-sama persembahan Mas Krida Birawa Ngrembaka. Kumblar budaya jaranan Krida Birawa kawuning ngomring para miyarsa pambuka minangka atur mantagya darmaning prawarga Krida Birawa rinengga ungeling gongso asesanti konjo karsa yang benda tetap lestari Krida Birawa jarananku Krida Birawa manggerayu Krida Birawa Krida Birawa sawe kok iki ya. Oh. Ya ya. Oh, yo. Wah, tak salah. Iya. Oh. Awas. Oi. Yeah. What? What? Iya. Oh. Ayo kan.
hati-hati kan. Yo yo. Yo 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 yo. Iya. Wah. Iya ya. Lah salah. Wah. Awas. Oh. Ayo kan. Oh. Iya. Yo yo. Iya. Iya. Wah, salah. Oh. Iya, iya, iya. Mas ini sing mau Ayo kan, ayo kan. Ya, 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 ya. Oh. What? Oh.
Ayo gar. Oke, selamat malam, salam jumpa dari Jaranan Campur Sari, Gereja Firdawa. Ayo rame-rame padha mirengake seni campur sari jaranan seterewe syuting pramuji iku pimpinane iso sumber gedhong unda Trenggalek manggonane Ayo do. Up. Wah. Alon-alon gel. Oke, aku pun kaget semangat ini. Awas. Oi. Wah. Yo. Ya. Oh, hey, yo, ya, Gereja Firdawa dari daerah.
Bunga ini. Lo. Ya. Goyang ini. Bunga ini. Hop. Goyangannya yo, goyang kanan, goyang kiri. Oke, oke. Pujaan dadi impian, pemuda pujaan dadi bayangan. Duh kelingan ning matane, duh kelingan ning mesone. Oh pemuda pujaan dadi rebutan. Pemuda pujaan semanis madu, pemuda pujaan
Stop. Ya, Stop. Lo. Ya. Yuk. Ya. Ya. Oh, Ayo dong. Ayo jel goyangan jel. Besarangan Krida Birawa. Masih bersama Krida Birawa. Monggo Pak Bos. Jajan dede aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane semono. Runtang-runtung anane ora ono liya. Ora toya nganggo neklek kecemplung kalet timbang golek dik sing apik luwung balet saestu wis dadi anteping kalbu tak kelani jiwa raga tulus sing ati ayo goyangan goyang ini oke asik Krida Birawa yo
gegerek ora kaya nganggo teklek kecemplung kalet timbang golek dik sing apik luwung balet wis dadi anteping kalbu tak melani jiwa raga tulus sing ati yo gereja